Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi nih pemirsa di konten Mbah Yi. Alhamdulillah, kemarin ceritanya piye? Wedake ketemu pemirsa, wedake ketemu iki lho, wedake Intan pemirsa. Iki ndang mbok go buk-bukan atik yo ora mbok totole sayangku, cintaku senal-senil sentul. Ndek iki salwa yo ditumbasno bundane dhewe ning cepu intene. Oh alah iki lho wedake Intan ini pemirsa. Wis ketemu kok. Wis pakai bandu sing ndi? Wih, yo. Jedinge wis ketoke, Dok. Sesuk spray-sprayne digenti, Dok. Dik mas sprayne wis tak genti. Wis tak setrika. Ayo gone mak malam mumpung mak malam di rumah. Dia mang tak tekoki mak jenenge HP-ne uga aktif lah ket jam 10. Aku ning anu Mbak Yun, ning cepu ngono. Wis bekno. Saurunge ning gone mak malam lampu-lampu ya dikakno sik. Sprenem ya wis tak setrika. Lungsung bantal tak umbah. Mas ya urung tak tokno. Lah mbok gawa ki nek klambine mosok ora digawa sing ape dikethokno. Piye toh, Duk? Iki klambine Spray iya klambine Ibu bolong. Keleke rintisan dijahit Mama. Lah toto cilik ngono nah, masukno. Alhamdulillah gak ketemu. Alhamdulillah lek golek iki muni ngene. Bu, Dik mangki salo ya nyekeli wedak. Dok, ngerti wedake Mbak Intan. Oh, gak ngerti Bude, iki wedakku dhewe, wingi dibelikno Bunda. Iki ngono sik, rono sik. Rono sik lho, Dok. Iku ditinggal sik ana. Ngekakno lampu sisan. Nah. Ini Mbak Pateni kena apa, Dek? Nono, Ibu Nono. Oh, alah yo. Ibu Nono. Nek gak Intan kena apa? Aku sing nyuteng, Di. Ya wes. Nono, Ibu Nono. Aku tak ambil juga klambi-klambi, Dok, sing klambiku ndek kae-kae, Dok. Anu apa jenenge? Nek pe buah-buah ki lho. Buah ning ndi? Yo nek buah-buah ning ndi to, Dok? Anu, Dok. Ora klambiku to. Ngene, anak klambiku ku ora ning ngene. Gak. Lho, lah jaket ning ndi sing siji? Jaket enek. Lho, gak enek siji ki jaketem. Ning ndi yo? Iki ning kene dipindah ning kene. Sapa sing pindah? Sesuk iku ning Bali tak nggo, Bu. Heh. Apa to, Dok? Ki ning Bali tak nggone. Sesuk nek aku kanyepen. Wandel tenanan iki tan iki. Kok apa-apa? Ben ora kanyepen aku. Bali niku suasanane dingin, napa sedengan, napa pripun nggih pemirsa. Nek jaman Ibu pas jaroh ke yo biasa nduk maksudnya ora terlalu dingin koyo ning Malang yo gak terlalu panas koyo ning Kendilan pas waktu musim panas yo gak. Duk. Kenapa? Iki jari pertama kali sing dienggo bedong Ibu. Ning ndi? Mbak Indah tenan iki, aku gak bohong pemirsa. Niki nek jenengan teliti nggih. Ini jarik dibeli tahun 1997. 7. Mbak Indah ning gone 98, tak cuci tak anu Intan. Bar kuwi terus dienggo Intan lho, Nduk, wis ngantek bolong-bolong, Nduk. Lho, wis bolong-bolong ngene iki lho wis apa lho metet ngene lho metet. Metet pemirsa. Iki tak nggo kenang-kenangan, Nduk, bedong awakan pertama ndek kan Ibu urung tuku kaine bedong ya sing biyen. Oh, alah ngono. Iya iki wis metet tenanan iki didemek ngono wis suwek. Iki kenang-kenangan, Nduk Tan. Kenang-kenangan ndek biyen gak apa-apa Intan sing nyotengno Ibu sing dermimil. Gak apa-apa ya. Terus iki enek klambi. Oh,
iso tiket nerima, Dok. Di, Baru iki. di. Sik. Ojo jaketku lo ya. Oh, gak, ora jaketem sing kuwi. Kayak nerima kan bagus ya, Dok. Lho iki. Kuwi nggone mamae Repa. Iya. Dek Intan gak seleng, ceritanya piye? Citane sing dikek kene ndik kae Repa. Oh, alah, nduk gune Mama Repa. Mm-mm. Gak berani aku nek gune Mama Repa, ya tak balekno. Tak goleki sing nggon aku ae. Nggone mamae Repa kuwi. Iya, Nduk. Mbok piye-piye iki entah berapa hari sekali niliki Rima, ya Nduk ya. Klambine Dek Nana ape tak laundryno dadak wis dicuci karo saudarane. Cimot, saya nganggo sing ndi ya? Oh, iki lho, Nduk, nggo buah-buah Ibu. Di. Lho. Sabar to, Nduk, Tan. Malah goleng ngene lho, Nduk, Tan. Kuwi. Goleng. Tak golekno nggone Rima, kawene Rima lho. Iki nggone Ibu, Nduk. Iki nggone Ibu. Dilok. Iki. Tanggo aku gak sedenge kuwi. Tanggo aku. Iki dinggo Ibu ke Dawan. Nek dinggo intene. Iki tak kongkone merapas mama ae, ben gak usah ngene. Iki jerone enek jeroane iki dadi. Dinggo aku pas. Iki mbokku juga patek sedeng lho, Nduk. Iki kedawan, Ibu pe tak pemotong mak malam iki koko, iki tak goleki. Terus dinggo Ibu nek buah-buah iki siji. Iki yo kedawan, Nduk. Dilok kuwi. Kedawan sithik. Iki yo wis enek udunge mbiyen. Iki udunge terus iki dari tanem ya, tanem dulu dapat endorse. Genku ndi, Bu? Tanem ning guri, wis tak kok guri. Tapi sedeng ora Ibu? Genku koyo ngono kuwi, Jen. Genku cek sedeng. Sedeng wis manisan digongone mak malam. Keduawan kabeh ngrimpet-ngrimpet nang kula pemirsa iki. Iki sing kudung-kudunge. Kudung iki dawa ngono kula pemirsa yo. Tapi aku duwe Bu kudung koyo ngono. Intan. Tak kira ilang kelang enggok. Ora kelangan enggak. Wis tak bongkar sok diombahi kabeh. Lah kuwi ngene sapa? Ibu. Dikandani nyerimpet-nyerimpet kabeh kok Ibu ki ape tak ketokno nggone mak malam ben ben bliyur. Oh, alah ben biur ngono kuwi. Iki ya, sak nggo buah-buah iki lho. Oh, kuwi gak ngene Mbak Ida, Bu? Iya, punya Mbak Ida yang coklat, punya Ibu sing iki. Cuma Mbak Ida kan wis mbok nggo ae gak apa-apa. Wis ya. Besok digolekno neh nggo Rima. Dikei baju-baju sing anu ku nggone Mama Susi ora tak kekno lah. Ngene mamae Susi, mamae Repa. Iki apa iki? Jaket. Lho nek dari Pancasila. Ngene sapa kuwi yo? Oh, dikei Dek kae, dikei pas partai-partai kan lho, pas acara kampanye kan. Kuwi boneka aku lho ya. Iya. Wis ki kerudung-kerudung wis ayo rame ya. Ya. Iki langsung cus ya, pateni sik ya. Intan. Isbuk ngene sing nggawa. Ayo. Duh, kok mbok pateni to sayang, cintaku senol-senol sentul. Oh iya, lali aku. Lali. Di sini ya. Lali ora eling. Wis ben. Enek sing perlu digowo, enek sing perlu ora digowo. Metu kono lah ya. Nek saiki usung buah, Nduk. Nang ndi? Klambi-klambi kaya aku eling lagean. Sik tak tinggale iki. Sing digowo-gowo ki lho, Nduk. Nek kudunge kan ra digowo to. 1 2 3
4, 5. Yuk. Ayo, Duk. Kudunge gak yo? Gak lah, kudunge rada deh kok. Kudunge pancen dawa. Dinggo ibu ki nyerimpet ngelangger ape digawa ning gone penjahit. Mesti urung sida. Wes ke tempatnya mak malam dulu ya pemirsa. Mang tak kancingi ya. Ya, up. Wes nyampe tempatnya mak malam pemirsa iki. Wes dang dijajal. Ternyata mak malam ki mang ning gone Lek Jamilah. Nah, iya sedeng maksudnya pasnya sak piro ngono lho, Duk. Kayak kondi-kondi. Seragen. Oh, kok Sragen kon tidak nih Sragen? Kondi. Nilai sapa? Nilai bapak ta. Oh iya. Sakmene Mbak Yun. Sak pinten nggih, Mak? Niki klengsren nih, Mak Dek. Sakmene. Nggih sak menten Aku ampun. jadi lempit nae. Nggih, sak menten nggih. Lah nggih niku. Nah, saya tahan. Sudah. Iya, Le. Satune lagi, Dok. Satune. Niku sing kemarin ning gone keranjang kuningnya Repa, Mama. Sing niku nggih kedawan. Lah, anu Mbok, gak ning gone Pak Panjang. Lah, Pak Panjang ejek ning Jakarta ngono. Wis mesisan gone mak malam kabeh ngono. Nek Pak Panjang iki jahitke ngoten niku lho, Mak, seragam. Seragam ibu-ibu Persit, Dek Dewi winginane niku lho, Mak. Lho, wis sik tahan dipasno sik. Bokong mbek anune dipasno. Nah. Jos kok Lah niku Mama. Nggih. Dap. Sakmene ya. Nggih, mengke kan diteko melih ta Mak nggih. Nah, nggih Mama. Oke. Satunya lagi enteneu. Sakniki kan musim buah to Mak, mesti klambi jaman biyen niku kan tak bongkar kula. Nduk aku ternang omah ngarep nduk tak bongkare klambine aku buah ben nganggo klambi-klambi iki kae sing keduawan kabeh. Sik Bob sak pira kuwi nek ngunjukno? Aja dhuwur-dhuwur anak biasa oh. Wes sik. Nah. Nggih, Mak. Wis. Oke, saiki genteni Ibu. Saiki genteni Ibu. Niku kula anu klambi, Mak. Klambi nek niku mboten napa-napa. Ya, duduk. Nah, duduk. Mak iki ge sapa? Nggih, Mak. Aja, Duk, enggak boleh. Jangan. Ngajine mak engko nek. Ku nggo ngaji mak engko nek kleru. Mak wis ngerti tekan ndi ngono mbok ganti ikune lak yo bagaimana. Jangan nggo mak nek bar magriban ngono lho, Duk. Ya. Nah, niki gantos saya, Mak. Aku niki mak iki. Intan ya punya no. Wis Mbak Yun iki piye lambene Mbak Yun? Niku keleke mawon, Mak. Oh. Pun niku keleke saja, pun masuk. Sani genteni iki nyatane Ibu ono tan. Nyatane ono tan. Tapi duduk ambil. Iya, Mbak duduk wis. Nah, tak kipase tak kakno ki sumene. Heeh. Nah, wis. Makasih ya, Mak. Ketok ya. Itu mesti caket mak iku ning isorane. Kula carane mak iki nek nganggo baju sing rontok panas ngeten iki, aku mesti nganggo jeronan sing adem, Mak. Dadi keringete mboten mabrat-mabrat ngoten. Penak nganggo tepas angin mak. Mak malam masak apa? Masak jangan dong. Oh, alah. Aku wis iki. Kawak. Halo. Nyanyi. Iki panjang tok kan ya? Nggih, modelnya ke Mas dulu. Lu ngeten. Jenengan pripun iki? Buka pakai apa kan? Nggih, tapi sandali dhuwur wis sedap. mboten nate sandalan dhuwur Mak. Kula nate kejeklak terusan kapok. Nggih sakmonten, Mak. Nggih sakmonten mawon anu pas. Ngangge sandal dhuwur, Mak, dijak buah, Mak. Dalane munggah ngeten enten pasir wala uising, Mak. Lah kaya iki kan mbubuke melok Walah, kok ndek ngene piye? jungkel ngono kae ya. Aku terus ngeten nggih digandeng indah ngeten Mak jungklak ini uising, Mak aku. Pas dijak buah sampai sakniki kula nek sak nganggo buah mboten usah nganggo
Yes. Bu ki langsung cus. Oh, saya urung tok 5 menit. Hmm. Pisan ki judule ki nganuni mama. Niki ki ketoke dadi anu niku mboten saged. Mbak iso lek done kan gak padha. Lek dalu sae nek tetep. Nggih nggih manye. Iki berarti nek motong lak buka kok iki. Napane sih dibuka? Sama sing ditok duwe tetep kene nek kedal. Iki di. Niki malah dihilangi mboten apa-apa mak nek krembiah. Berarti ngilang iki wis e. Kok saya tutur ngilang iki tok. Ngoten nggih. Langsung iki nang piye. Nggih, sik Apa dikira semene? Iya jadi dene sakira. Oke, ketok Tuh, piye kan bisa iki. Ya tanya. niki ne mungkin jenengan anu mak renovasi mak luhur utang mriki. Dibuka ae. Nggih dibuka. Kedewan ora. Boten ketoke. Gak kedewan dibuka tok. Iki timbre-timbre. Pripun nggih mungkin jenengan reko ngono. Gak pelak satu hujan. Ngeten iki mak. Jadi ini ben sik sini sore. Bu ambek keneman apa? Iya wis keneman sak kok genepane ki kok setok. Sabar notok klambi ki mumpung mak. Niki pripun mak? Apik. Kene kok di rasane ki tangane kok dipekek ngoten nih mak. Iki nek dicuri Penuruten jenengan kendo. anu dikek karet siji ngene tok. Ngoten mawon. Nggih karete setunggal. Biji tok iki tapi iki nek dikek semene kendeken. Kendeken mak. Ya kudune iki berarti dibuka ganti karet siji ngene kok. Iki diilangi semene. Nggih pun mak ora apa-apa sing Nek kene tok ae. Ben ini. tapi loro iki Malah malah nggo sediluk. Anggone mau sediluk, Nggo nggo sediluk. mungkin. Nggih, nggih. Berarti tenan Mang Buak niku netok ae pun wis deal. Deal buak niku netok. Wes tan, mateni tan. Cus. Selanjutnya pokok iki klambi-klambi sing talak kek nyuntulung mamak di rungkar-rungkar direnovasine kan. Lah Iki Mbak. Ngono lah. Mak, ngerimpet. Nek wong ayu-ayu ngono kek nek nganggo sandal jinjit nek mlaku nek kuwinuk mak. Wis ya alhamdulillah mak. Wedok iki nggih ayu nggih mak nggih. Pokoke wedok iki nggih ayu. Wis sakmono. Wis bersyukur berpiye iki diparingi. Iki padha mek iki ya. Nggih nek niku Wis padha. gak dijet gak dinggo. Nggih niku maksudnya Sing iki lho. nggih nek sing niku. Nek sing niku wau sami kalih niki mak. Niki sak produk kalih niki. Nggih. Mboten usah berarti. Nggih. Nggih, bukan. Niku kan pun enten nikune lah. Ya aku ngono iki ya. Tak senteni kan. Disenteni ngoten mawon. Jadi tips untuk baju yang kelihatannya panas harus pakai daleman, daleman sing adem-adem ngene iki dadi rasane niku nyerap mboten teng kelek mboten mambu. Dadi nyaman. Nek kula ngoten tak sikapi ngoten dadi pas ngeten nggih Mak. Niki kancane niki sing niki kalih niki. Yes, terima kasih Mama. Sing Intan, ayo Bu ning gone Mama, aku salah. Mama bengi ning langgar pancen ya Mama kok di lokasi sing langgar. Ini aku nek Jamila sih tak pesen istri ku nek mbek ini dari ya aku nek Jamila. Jenenge Mak Jamila. Nenggone Intan mandi Mak sawines. Ayo nek mandi ya suwi. Mandine walah suwene pun pateni Dan. Cus. Abene Repa nyanyi. Abene Repa nyanyi. Repa nyanyi Dok abene Dok. Bayi karo sapa Dok kowe? Jan kala sinten Bu? Repa nyanyi Bu. Wah. Cilup. Aku bar di video call ki nara bayi. Ngeten. Terus ilate dingenekno ngono. Bu, jan gak kangen putu nem walah nduk kangen. Kula ditelepon, Bu. Dekne nembe tangi ngoten to, rambute niku saged kados antena njubrak ngoten. Terus kula di ngoten ke. Ngoten. Karene. Dalem Karene. paling benjing menawi duka benjinge beli. Gak rene, Nduk. Anyep, Bu, kita ajak ning Kombongan. Niku mek apa, Bu? Putri kembang karo benguk niku mek apa? Tangisan lebokno neh esen. Kula ndek wau kenggene mak malam. Nek dimintai tolong Mbah Yi jangan begitu, Nduk. Tolong iki lho, Nduk. Iki lho.
Gak iso. Gak iso. Oh ya udah ya. Malah ciblok. Ya wis kok Mas ciblok ya wis gak iso ya wis. Nah, pemirsa wis nyampe rumah. Nggih demikian nggih pemirsa konten sore hari ini nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis 2. Semoga nanti diberikan momongan yang saleh dan salehah nggih pemirsa. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dinantikan konten sederhana berikutnya dari kami nggih pemirsa. Memang judulnya adalah terinspirasi dari usum buah klambi mbiyen kae aku eling ditukokno Mbak Indah ngono kae. Terus enek sing entuk endorse dan alhamdulillah ijek sedeng. Nek sing wis ora sedeng ora muat tak nggo. Mohon maaf ya pemirsa, tak kekke sing sedeng. Kuwi alhamdulillah kuwi mang ijek sedeng wis langsung tak renovasi, tak potong dadi gak nyerimpet-nyerimpet dadi nek buah-buah kena tinggal. Nah, nggih pun pemirsa nggih, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus background-nya niki. Background-nya adalah setrikonan.